Ya nduk nggih gugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang kuwi nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pinggir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Ayo.
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, dan saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, Adate video call WA saiki belas embuh cah iki nyapa. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Dere deke ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Song wawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya. Urung anu ora.